tekan tombol subscribe. Anda telah mendukung channel asli Arek Pacitan. Papan Arso Perwoso dateng ki godhek nalika semono. Ratune jeng kalih medal saking papan Arso Perwoso dateng ki godhek nalika semono. Pating Balendra Solai Poro Jim Ratune Jim Anggaya Arso Amarwoso dateng ki godhek ya babat ngono. Katingal kiprah Blendrong wonten madyaning palataran kali semono. Arso Perwoso gudul dateng ki godhek ratune kejeng kula wau. Abenajeng kalian ratune Jim Arso Perwoso. Ratune Jim ki godhek campuh yuga perang wonten madyaning papan mriku. Aduh, atos sing balung luting kulit. Apa gandeng kawis, datang kawis karo nyantya iku hoyo ki godhek pranyata. Priyaga ingkang sekti mondro Bima Perwira Jaya Parubung. Radhika seser yudhanipun ki godhek Perwoso dening ratune Jim kalih. Amung boten mundur semanten sidra ngedalaken pengabaran. Angus punang curiga ingkang kepu Prabowo ageng para Jim sidra mintar wangsul dari papan kawin. Mari marang kula kula. Saparipurnanipun para Jim sirna saking papan tumunten ijil wonten putri kang endahing karna inggih menika Dewi Sekartaji ingkang saking kraton Kediri. Lumampah lon-lonan mapan wonten petilasanipun ki godhek nggih babat wono. Ulat kanan ulat kiring. Dene mriku wonten papan ingkang gasik waradon kang wonten ingkang warih amargi piyambakipun rumaos salib gondhangipun. Para dene boten wonten priyantun ingkang rumapat wonten iku. Pirsa ing katebian mangertos bilih wonten iki godhek ingkang mapan wonten katebian siga pinarpekan dening Dewi Sekartaji.
Marbeki dateng Dewi Sekartaji ane nggih godhek Ekrambe paripurna marbeki nyinggiraken ratune kejing kula wau. Ablajeng kalian Dewi Sekartaji sing grumanem Bromo Dewata prapanipun sang retnaning Biayu. Dunono wanudya kang ayu mapan madyane ngalas wayah menik sapa iki?